sing digoleki niku ridane Gusti Allah. Muga-muga sing dilakoni niku diridani pangeran. Ngoten niku tok. Lah nek abror wa ulaium arifun wal muhibbuna wal abror hum albaquna ma'aku tutihim wa arat wa iradati wa qaum bi ibadati rabbihim tama'an fi jannatihi wa haraban min narihi. Nenek wong abror iki apik, Pak. Dhek niku ngibadah jumenengke napa sing dados ketetapane pangeran njikuk bagian sangka dirine kehendake terus jumenengke ibadah niku gara-gara tomak utawa ngarep-arep swarga lan wedi sangka neraka iki ketoke kowe iya ta niku wis abror wis alhamdulillah ya to mergane ning donya wis nelongso ya ta wis kecewa mosok urip kok ngene terus ae besok kudune swarga ya ngono ya oleh Pak oleh ning derajatmu ya sak ngisore muqarrabin ya apik yo aku ora ngomong ra apik tetep apik ngoten ning kuwi enek enten apa enten sentilane kaifa tatlubul ajra mimma mudhi'ilai bagaimana kamu menuntut upah terhadap terhadap perkara yang telah aku beri kamu hadiah. Jadi wis dikai nang donya wis nikmat ya toh. Wis dikai pekerjaan, ya dikai taat sisan iso ibadah pangeran. Ngono ijik njeluk opah rupane swarga. Oh, iki jenenge lak nglamak. Aku tak ngomong iri-iri wae, nglamak. Mulane abror niku rada nglamak sithik nggih. Nah wis dikai kecukupan alam donya, wis iso ibadah dan sebagainya kok ya ijin njaluk swarga. Tapi ya ora apa-apa. Ngono ya oleh. Nggih, ning derajate sak ngisore muqarrabin. Qaumun aqamahumul haqqu li khidmatihi. Qaumun utai kaum aqama kang jumenake hum ing kaum sapa al haqqu Allah ai ihtara tegese milih sapa Allah hum kaum li khidmatihi maring ngitmati Allah. Bitaati kelawan taat maring Allah ad-dhahiriyati kang dhahiriyah. Hatta salahu singgo tumeka li jannati maring swargane Allah. Hum utai mengkono lakom zahiduna wong zuhud kabeh wal abiduna wong ibadah kamet perkara marokan sila tekoman. Wa qaumun lan kaum ihtasa kang ngususake sapa hum kaum bi mahabbati kelawan seneng maring Allah. Kulan numiduha ulai min ata'i rabbik wa makana ata rabbiki mahtura. Wa makana ata rabbika mahtura. Kabeh loro derajat loro wau niku piparing saka Gusti Allah. Lan piparing Gusti Allah kuwi ora iso dicegah. Dadi niku wau pancen Allah SWT ndadosne wong muslim niku ana rong golongan niku wau. Siji wong sing sibuk ngihmai Gusti Allah SWT. Ngihmai Gusti Allah SWT kanthi taat secara dhahiriyah sehingga sampai mereka itu dengan taat itu mencapai daripada surga. Kuwi jenenge wong zuhud karo wong abid ahli ibadah. Nek nomor loro kaum sing ku Allah SWT khususne kanthi mahabbah maring Gusti Allah. Ya kuwi tendensi dalam dia ibadah ya padha-padha ibadah, tapi tendensi ning ibadah ora gara-gara nafsune dheke. Ya dudu swarga kanggo awake, ya dudu kekuasaan kanggo dheweke, dudu makom sing mulya kanggo awake, mung namung murih ridane Allah parek maring Gusti Allah. Rong perkara niki rong golongan niku kabeh apik. Piparing saka Gusti Allah. Dadi sampean iso dadi muqarrabin piparing saka Gusti Allah, dadi wong abror niku ya piparing saka Gusti Allah. Wa makana ata rabbika mahtura. Dadi piparinge Gusti Allah SWT niku ora iso dicegah. Yes, paham nggih? Kulama takun alwaridatu alilahiyatu illa baktatan. Illa baktatan la ala ya ta'iha la'al ini ngene. Falama takunu alwaridatu al-ilahiyatu illa baktatan la'ala yataiha al-ibadu biwujudil istidad.
Terus niki salajengipun. Terkadang Gusti Allah Subhanahu wa taala niku nglakokake urut niku ibadah sing mbok lakoni ataupun ibaratnya amal-amal soleh utawa efek-efek daripada amal soleh sing mbok alami niku ngeget niku secara tidak sadar utawa napa niku jenenge baktah niku ya ngeget ora mbok nyono-nyono dumadaan. Misalnya sampean niku ya delalah wae napa niku jenenge ibadah salat ngoten niku delalah niku kok ya langsung menyat usuk. Sampeyan sedekah niku ora nek angin ora nek udan kok delalah niku langsung nyong. Iki berarti pirang juta geduk ngoten niku. Sampeyan niku napa ngaji ngeten niki. Biasane ya andalan-andalan delalah kok terus menyat ngeten niku. Lah kabeh niku secara baktah-baktah niku dumadakan. Ora iso dinyono-nyono. Kadang tidak sesuai dengan persepsi kita. Kok iso ya nggih ngoten niku. Lah ngopo kok ibaratnya ibadah utawa amalia sing mbok lakoni, perbuatan baik yang Anda lakukan itu secara tiba-tiba Anda bisa. Niku tujuane Gusti Allah napa gen kowe iki ora ngaku-ngaku nek kuwi gara-gara istiqdatmu, gara-gara kemampuanmu, gara-gara kesiapanmu. Gen ora rumangsa sangka awakmu. Nggih. Paham nggih? Jadi secara tidak langsung ngoten niku nek kabeh niku ngeget wong asbabe ora enek terus napa kabeh niku ora sesuai karo karepmu kok iso? Berarti kan sing berlakukan itu gara-gara istiqdatmu, gara-gara persiapanmu, gara-gara kebisaanmu apa saka pangeran? Sama pangeran. Lah ngene wae kan sampean umpama arep omah. Arep omah ya segara omah ngoten niku. Ya sih berarti gacok ora duwe paling ditit 5 juta. Delalah ibarate ya wis pokoke niate sing tetep Mas ngoten niku. Niate tetep wis bismillah. Ngoten itu langsung ujug-ujug untuk itu napa? Bantuan 50 juta. Terus iso gawe omah to. Nah, sampean nyono apa ora? Ora nyono sing min khaisulaya tasib jenenge rezeki kadang ya baktah. Lah niku napa? Gen kowe iki ora ngaku-ngaku nek kuwi sangka kemampuanmu. Lah mampu wong endi wong dibantu lho. Gitu. Padha ibadah ya ngono. Kowe kok iso ngamal apik, kuwi iso cara ibaratnya spontan. Ora mbok reka-reka. Kuwi gen kowe ngrumangsa bahwasanya kowe iso ngibadah ki dudu gara-gara kemampuanmu. Kabeh niku pitulungane Gusti Allah. Ingatan nggih. Ini wong niku kedah paham bahwasanya ora kok masalahnya nanti ketika hal tersebut itu kok alon-alon, kebaikanmu sing mbok lakoni ku ora ngeget kok alon-alon. Iku rumangsa nek kuwi usahamu. Padahal menungso niku kahanane niku pasti dhaif, pasti lemah, ajis. Ora iso. Akhirnya nek ibaratnya sampean merasa mampu dari setiap amal itu sudah menyalahi daripada kudrat, seolah-olah sing iso kowe. Mane Gusti Allah SWT gawe sensasi gen kuwe orang ngaku-ngaku. Mulane amaliyah yang kita lakukan itu secara tidak langsung kok iso wong padahal kita jauh dari asbab kebisaan. Ngoten nggih niki. Terus sing terakhir man ra'aitahu mujiban angkuli ma sa'ala wa mu'diron angkuli ma syahidu dakiron kullama alima fastadil bidzalika ala wujudi jahlihi. Niki sing rada kontroversial niki sing terakhir niki nggih. Man utai sapane wong iki ra'aitan ningali sapa sira hu ing man iku mujiban den ijabahi angku 5 saking saben perkara saala kang njaluk sapa man. Wa mu'diron lan iso gawe ibarah angku 5 saking saben perkara sahidu kang nyekseni sapa man. Zakiran tur eling terus kulama ing saben perkara alim kang ngerti fastadil moko seksenono bidari kalam mengkono ala wujudi jalihi ing atase wujude kebodohane. Ya ngeten nggih. Lane sampean kok nek sisin njeluk dongane ya kudu enek kabule ya kudu enek orane kabule. Ngeten nggih. Niku dadi ngendikane Ikam ngeten. Kowe nek ndelok wong ketika Anda melihat seseorang itu
Setiap yang dia minta, setiap yang dia doakan itu pasti terkabul. Ndonga kabul, terus mesti kowe ngarani lep cah. Ya ta, wah tekan tenan amalane. Wis saben ndonga kabul. Lho niku malah ketok gobloke. Ya tenan Pak, iku kere dhewe ngono nggih. Kowe kok ndelok wong ketika Anda melihat orang lain, orang itu setiap dia minta, setiap dia berdoa langsung pasti dikabulkan. Ketika melihat sesuatu terus dia bisa menyimpulkan ibaratnya itu begini. Wah, kadang ibaratnya enten kejadian masyarakat ngeten. Wah, tak simpul niki ngeten Pak nggih. Wes kita kaya wong. Yes. Yes kan ya, kaya wong ibaratnya supranatural wae. Iso nerawang kok iso rasa memprediksi kejadian mesti ngene ya. Terus wadakiron kulama alima. Terus eling terus apa sing ibaratnya dhek kaji. Apa yang dia pelajari niku eling terus. Fastadil ala wujudi jali, maka saksikan akan kebodohannya. Lho kok iso wong eling terus kok malah bodoh. Iki piye Jan? Saniki ngeten wae ta. Niki tak ajari logika nggih ngeten. Dadi ngeten. Skenario ini Gusti Allah, wong niku nek pinter diarani wong niku pinter kan nalikane urip niku sesuai karo skenario ini Gusti Allah. Kuwi jenenge wong pinter, wong sing pas. Contone ngeten, kadene wong niku nek kon mlayu, nek kon mandeg iku wong pinter. Nek sampean kon mlayu, kon mandeg tetep mlayu, kuwi bodho apa pinter? Bodoh, wong kon mandeg kok mlayu. Mulane kula sering nate ditangloki ngeten iki. Nah, dalam satu madzhab niku lak ngeten, wong head niku nek madzhab Ahlussunnah wal Jamaah niku kan haram maca Quran, haram salat, sampai zikir niku ya haram. Nyentuh Quran demek mushaf niku haram. Lah madzhab liyane kan ora. Salat haram, ning nyekel Quran, maca Quran ora apa. Alasane, lah kalau kita ibaratnya ibadahnya pas waktu haid itu apa kalau tidak boleh baca Quran. Nah saniki ngeten Pak, logika. Asasnya agama niku lak sami'na wa ata'na. Sami'na wa ata'na iki ngrungokke lan taat. Nek jenenge wong taat kon mlayu kon mandeg. Lah nek kon mlayu mandeg mlayu kuwi taat mboten? Taat. Lah terus ngibadahi wong haid piye? Ya dhek niku ora ngibadah niku ngibadahi wong haid. Mergane kon mandeg. Itu lho. Ojo ngeyel ngono lho. Padahal madhab niku ya madhab ngeyelan. Dhek niku hebat jos ngoten. Lah terus kalau kita berhenti baca Quran, menyentuh Quran, ibadah kita apa? Ya ibadahmu kuwi ya menang kuwi, manut kuwi goblok kuwi. Pikir ronteng. Dadi ngoten niku nggih. Nek jenenge asas agama itu sami'na wa ata'na. Kok mlayu mandeg. Mandeg kuwi agek pinter. Lah nek kon mlayu kon mandeg, mlayu kuwi goblok. Lah padha saniki Pak, menungso niku skenario Gusti Allah al insanu ma'al khata' wa nisyan. Sing jenenge menungso kuwi nek sing pinter ya nganggo luput ya nganggo lali. Nek sampean eling terus berarti goblok kok pinter. Lho. Piye to, Cak? Menungso niku skenario niku ya kudu alinsanu mal khata' wa nisyan ya nganggo lali ya nganggo luput. Ya bener ya sok-sok. Nek kowe njeluke bener terus, kuwi berarti pinter apa goblok? Goblok. Sing jelas ngono lho kowe ketok ora pati. Nek sampean pinter terus elingan terus berarti pinter apa goblok? Goblok. Pinter. Ya. Lah saniki ngeten Mas. Saniki gobloke wong pinter tak omongi ya. Tak omongi gobloke wong pinter. Wong ngaji ngeten iki. Iki gobloke wong pinter ya. Wong pinter ya goblok barang, masa ora goblok ya. Lah iki ngeten nggih. Pengajian ngeten niki. Sampeyan gelem teko niki gara-gara goblok apa pinter? Lah wis ngaku ya saya. Nah, umpama wong pinter teko ngaji. Lah padahal niku sing dikarepne Gusti Allah Subhanahu wa taala pengajian ki enek wonge enek sing ngajar karo enek wonge to. Nggih. Lah nek wong pinter kabeh enek ora pengajian?
Lah iya, berarti nek ora pengajian wong pinter kuwi kabeh goblok. Lah iya. Ngono ya kan dulu to. Lah iya. Mulane bagianmu wong goblok niku barokah luar biasa. Sing disawang Gusti Allah ku ora masalah kowe ibarate ngajine terus eling terus ki ora. Sing digoleki Gusti Allah malah lalimu. Mulane alhamdulillah ngaji iki eling to teko omah lah. Nah nek lali sesuk ngaji meneh. Lho ngono ki lho, sing digoleki Gusti Allah ki temu itaiti ngene. Gara-gara sampean lali sesuk mangkat meneh. Nek sampean ra lali sudi yo mangkat wis iso ya. Cek kelingan. Makane pun ngeten jarang pengajian niku kok sing teko para kiai, para alim kon ngrungokke niku wegah. Nek sing napa niku wong gengsi lho ya. Mulane kiai niku harus punya sisi bodoh. Nek dhek ora ndek rumangsa sisi bodoh niku bodoh malah. Mulane para kiai niku arep pinter tetep dhek subah karo guru, nggih guru sak ndure. Gitu. Sing luwih alim tetep ijek ngaji meneh. Kok sampean niku ibarat agek ngerti sithik wis ibarat ra gelem ngaji. Lah iki jenenge rumangsa pinter. Lah rumangsa pinter niku goblok. Nah. Niki. Dadi Gusti Allah niku ndeloki sampean niku barokah lali alinsanu mal khotok wanisya. Niku gen kowe selalu ada istiqomah to itahidi. Lah Gusti Allah nyawang istiqomahmu, nyawang tuk mujahadah itahidi niku wau. Sehingga dengan sampean mangkat mulih iki leren sesuk mangkat neh. Lah niku suasana agama akan berlangsung terus. Dan yang dikehendaki Allah istiqomah. Ngoten nggih. Lah istiqomah niku ora kudu pinter. Anjep. Ya niku wau teko eling. Engko mulih lali. Lali sesuk mangkat. Nah, mulih neh lali. Nek lali mangkat. Nah niku Gusti Allah saweneng. Mudeng nggih. Iya. Mulane aja dadi wong pinter-pinter. Nek dadi wong pinter sanggar wis bareng kok pisan eling terus pinter terus sesuk ora teko. Nek ora teko wong pinter kabeh, pengajian suasana ngeten iki ora laku. Iya to? Nah, nggih lha wong rumangsa pinter wis ora gelem ngaji, mulane ora laku. Mulane barokah wong bodho. Nah niku Gusti Allah wis nitahne menungso alinsanu ma'al khotok wanisan niku pun dirancang. Dadi berjalane agama niku gara-gara wong bodho. Oh, itu to. Jare murah barokah piye dadi wong bodho. Lah iya nek wong pinter kabeh malah ora nek pengajian. Berarti agama malah ora ketok. Mulane Gusti Allah terus gawe menungso niku enek napa niku oke-oke bodho. Lah terus sing pinter niku gen rumangsa bodho. Mergane nek sing pinter ra rumangsa bodho dhek ora gelem kulaang meneh. Ya ra. Lah nek ora gelem kulaang meneh rumangsa pinter kuwi asline malah lah. Ya to. Mulane saiki akeh wong pinter bodho, wong bodho pinter. Mulane sampean niku wong bodho gelem ngaji, ya kuwi wong pinter. Wong pinter ra gelem ngaji berarti bodho. Nah, coba omong dulu. Paham nggih tadi nggih? Nggih. Oh niku. Nggih. Pun nggih ngoten napa nggih? Nggih, mulane berbahagia. Pun pokoke sampean nek kena lagu ngoten niku ora usah sampean niku ira-iri kalau pinter iran. Wis ora pokoke kabeh niku berperan di dalam agama. Sudah skenario Gusti Allah, makom saya seperti ini. Yang penting Allah SWT senang melihat saya itu itah-idih mangkat mulih, ngudi ilmu, sesuk lali, ngudine, lali ngudine. Ngoten nggih. Niku Allah SWT memandang mujahadah Anda, bukan memandang daripada otak dan pikiran Anda. Allahumma amin. Mengatakan Allah kita akhirnya adalah alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.